batin Jing. Limbukan wayang kulit Ki Sunarpo Guno Prayitno. Bintang tamu Tatin Titot karo Mbah Waluyo. Ya kan nek tulus piye terus nggih bojoku kok ya. Ah iya, maksude iki muni bagus ketok kaya wong ra ikhlas ngono lho. Lah sing ikhlas sing piye? Wah ketingalipun bagus sangat ngono. Walah ketingalipun bagus sanget. Oh jenenge wong pelecehan ngono. Mergo apa? Mergo ning alam kliwat. Kok malah kliwat jane ya bagus apa ora ya sementing piye. Nek bojoku ki ling alam nganti kepentut-pentut lho. Lha Mas bagus ramu sampean karo ngraut monggo. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Mas Kasil Jemadi Kumpul, desane Kedung Mulya, Kecamatan Butuh, Purworejo. Nggih. Menika nderek tepang nggih Bapak Ibu menawi dereng kenal kalian kula nggih menika wujudipun Tatin Titot nggih ngenten iki Pak Bu. Nggih. Tatin Lestari Handayani. Tatin Lestari Handayani alias Tatin Titot. Nggih, Nggih. Titot apa Titit? Kula wonten nek mun Titit ngono lho. Titit ra ndekmu. Oh iki kok ya terus Lah aku terang. ora duwe lho Pak. Oh, sing duwe kono. Bapak ya duwe kok ya Pak ya. Ora wis tak gadhekke. Kok wis digadekke piye? Wis ora wis kaya ngono ke aja ngrembug kaya ngono kuwi. Wong sing marahi dalange lho wong Tatin Titot kok dadi Tatin napa mau? Ketoke ora dirawarahi wis iso dhewe nek bab ngono kuwi. Nderek bingan, nderek mangayu bagyo. Muga-muga dalan meking sampun dipun bangun ngantos kakah kukuh menika saged dados istana keluarga. Nggih, mugi Ayom-ayom tata titi tentrem. mugi sedaya tansah pinaringan Kalis- sehat. Pak Nggih Kumu. lancar rezekine, nggih guyub rukun ngeten nggih. Sing komplit ngene lho, Nduk. Pripun? Muga-muga panjenenganipun Bapak Kasil Jumadi kumpul menika tansah jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang den sejarah ayu kang kastu basuki kang kasti kecandak sing duyak gagah kang cinangka. Amin. Amin. Ngono kuwi. Saiki niki lho Mbak Cangik. Nggih. Niki kula pun pinten-pinten sasi mboten ketemu kalih Tati. Terus arep ngopo? Sesasi niki iki sinden-sinden iki sing anyar apa nek ngerti. Apa? Idep Kok idep? sesasi prae gek do nganyarke idep. Ya ora ya. Kabeh anyar kok ya. Ojo. Kalunge bojo kula yo anyar, kalunge mbak kula yo anyar. Oh anyar Nek kabeh. hasil rejeki terus ditumbaske. Ora. Ngilang-ilang sampean lho. Ya alhamdulillah niki sing nembase nggih jenengan. Duh, Lah sapa? utang BRI. Oh, Ora apa-apa sesuk bar iki disaur sak bar iki kan wis mayang terus wis laris terus Oh, nggih. Pak Kasil nimbali kula ora seneng malah seneng lho, Nduk. Lah napa? Wong sasi poso ya ora nyambut gawe kok dilunasi. Lah terus Garis 10 juta ya merongos kula niki. ya ora apa-apa mah kena nggo bodo kok. Ayo go bodone rak go kurban piyaga pirang-pirang. Ya iki tanggung jawabe sing nyekel duit. Dadi kudu tanggung jawab sebagai bos iki ngono kuwi. Ya iki sing jenenge bodone sukses ning pas mayang stres. Iya iki. Bodo sukses pas makan stres. Soale wis Anak wis lunas. Ayo. Ya ora apa-apa, sing penting iki kabeh iso ngecakke lumaku kabeh. Laras. Piyayi mriki Mbah Napa? Waluyo, najan nun sewu piyayi desa Saso nggih jaman biyen niku nek udan deres niku nggone blenyok-blenyok. Maluh-maluh, lek jare mung trimo jangan numbut ning biyen. Jangan apa? Jangan numbut. Lombut ki apa? Ah, ora ngerti kok. Cah wetan ora ngerti umbut. Lombut ki apa, Pak? Lumbut kuwi napa to? Sing teng kali niku lho. Ah, niku. Oh. Kaya tongkrong. Nah, kaya Tongkrong trate ka lho. Wah, kuwi tukul iki nggak ngeten iki. Ngadeg-ngadeg ning tukul do ngadeg ngeten niku. Ning empuk, ngadeg ning empuk ngoten lho. Lah niku. Nek ngadeg ning empuk iki yo piye? Ya malah enak. Kok iso ngadeg? Iso. Lah empuk kok. Iso kuwi terus dimasak nek cara kene iki kaprok utawa disanteni. Wah, enak banget. Ah lembuh iki jangan apa aku ora dong kabeh. Lawe gereh digoreng kuwi jaman biyen. Sakniki mung do maju-maju piye mriki, Mbah. Jenenge kuwi lawuh ngadeg empuk. Monggo. Kok ngadeg empuk piye? Lah kuwi jangan nanti ngadeg empuk. Nganu to jangan apa mau? Lumbut. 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 Lumbut ki lumbu ning lembut. Oh, lumbu ning lembut. Ane lumbu aku ngerti. Nah, ya kuwi lumbut cara kene jenenge ngono kuwi. Oh, lumbut. Kemajuan luar biasa piye mriki do grapyak-grapyak Mbah kita. Nggih. Agek teko mudhun mobil dimanggake monggo-monggo pinarak. Apa ya? Lah mau ora sampe dimanggake kok mlopo iso lho. Oh, jan. Aku mau ya teko iki kabeh do koyo guyu kaya wis kenal kae. Waduh, salaman guyu do ibu-ibu, bapak-bapak guyu kabeh tak kira iki kenal. Oh, mongko jane sampean yo blas. Ora terane gur tak neritku celana ki ora tak arit.
Oh, alah dadi lembagake mergo sriting ora diunggahke. Dene keguyu mergo ora rapet. Nggih, nyuwun pangapunten Mbok Cangik niki kali anak kula. Minangkani pamundutan menapa wau, Pak? Oh ya, heeh. Ana pamundhut niki wau sing diaturke podang kuning, gathik glinding, kembang rawe, blendrong kulon. Nggih, terus Ning mangke mawon gampil monggo tak wekdal sak cekap kula aturaken Mbah Waluya kali Dek Tatin. Monggo. Well, nenek wekdal pun cekap kula ngeten iki pun cekap. Oke, Bali ya. Aja kok ya. Nggih, monggo napa apa minangkani pamundutan sing ndi? Jenengan mau dikapurih napa jula-juli to? Mangke jula-juli bareng nggih diaturke niki sing Niku dikersake Mbah Waluya niki mangke. Mangke. Oh nggih. Sakmenika Iki sing wedok-wedok sik ya Mbah nggih, sampean sing kakung gari ya. Iki Sing putri-putri sik sing ngaturke. wedoke papat lanange siji ngono iki kaya bebek ya. Ora apa-apa. Nah aku ya ming lanang ming kari lanang-lanangan lho ora lanang tenan. Wis ra iso apa? Ya ndadak latihan. Ya Nggih minangkani niki mau nggih salah setunggal apa kuwi? Monggo milih podang kuning. Nggih, podang kuning mawon, nggih. Siap. Nggih. Nggih. Pedang kuning dibawani to? Nggih. Nggih, podang kuning nggih Pak Bu nggih. Nggih. Ora sah taran kok nggih ngono nyemprot ati dahar kok kowe rumah. Nggih, nggih wilujeng dahar kagem sedaya kemawon nggih. Mengke nek seretan ya dimiki ngoten lho. Lah mie sapa? Yo kan enek mie. Ngarepe ya. Oh nggih, kok mie sapa? Aku urung salaman karo Pak Parjo. Maaf lahir batin Ji Pak Parjo Ji. TR-nya minta dalangnya. Weh aku ya urung terane Pak Parjo lah kok saiki gender. Gendar kok gendar. Biasanya kan ngentrong, anu ngenong. Ya. Ngenong kok ngentong. Piye ta dhisik dhewe iki? Lah kok takon aku lho. Iya. Suwe ra payu dadi lali ya. Monggo nadyan Ya wis ngerti. Nadyan wujud temong paksi. Apa ki mau? Nadyan wujude mong peksi. Arep rupane meng manuk. Yes. Arep rupane ming Ming manuk wae iso naleni katresnan. halus manis nang Alus manis ning semah. Manuke alus legi nyenengke. manuke sapa kok legi iki? Njungkel neng strup. Piye? Piye? Njungkel neng sirup. tapi nek niki munafik lho Mbah. Lah napa? Dek wingane bojo kula sambat ora kaya niku kok. Lah pripun? Lha Mas manuke kok asin iki ngene niku ora manis lho. Kuwi manuke sapa? Manuk goreng kae lho tuku ning Ketawang itu dijambal kok lho kok asin Mas ngono. Apa ki anu? Oh, takon bojoku ora. Aku gak lho ora. Ya aku rak ya ngomong apa iya apa? Heeh iki lho. Lah jenengan ki ngrasake apa ora? Terus aku ora nyanyi-nyipi toh. Oh ya asin pancen. Oh iya lah soalnya kan manuke njungkel neng nggon uyah. Nek nggonmu manuke jengkel nang sirup. Neng bojoku malah kuwi manuke kok kanyep. Manukku masuk angin nanti ya. Ono manuk kok mah masuk angin mlebu sirup mlebu ya. Arep ndi? Salaman karo Mas Kiswan Oh iki lho. salaman to ya. Tak kira arep ndi. Suwera kepenuk. Anu Kepethuk. kepetruk. Kepenuk. Mas Agus, Duh, salaman. kok ya ngerti Mas Agus bareng. Ah niku ki kondang tekan ngendi-ngendi malah luwih kondang Mas Agus timbang Mbah Waluya kok ya, Mbah. Mas Agus ki sing jenenge Agus utawa Waluya niku jeneng pasaran. Waduh. Muni Agus ngono kuwi nang pasar kuwi sing noleh wong 150 kok. Terus Nang Waluya ngono kuwi wong sing noleh wong 200. nah, niki tak cerita nggih, Mbah. Heeh. Seksine niku yagaku pirang-pirang lho. Ha iya. Ning tangga kula niku jenenge Waluya malah wong gemblung niku lho. Tangga kula lho. Seksine niku sing enong, sing kepul, sing ngendang niku seksine lho. Lah gen kula niku Heeh. jenenge Sunarpo niku wedan seprene ora mari.
Nenek ku mbel gedes rekayasa nih. Aku yo ngerti. Aku nyekseni lho sing jenenge Sunarpo. Ya to? Sunarpo. Kuwi jenenge Sunarpo iki edan ra kathokan to, Pak? Bene yo. Kok wedok kok kaki. Sunarpo kok wedok? Sunarpowati jenenge. Ala nek wis ketara rekayasa banget nek lho. Aku yo ketok rekayasa wong waluyo waras. Bojo kula sedine. Malah niku kepernah omahe niku jajar desa kalinggen kula. Jenenge Waluyo nek esuk niku teng pasar golek tegesan ngeten niku lho. Lah nek niku nek jajar omah, lah niku dadi siji kalih kula jenenge Sunarpo niku sampun-sampun kok. Ning sakniki wonge pun mati lho Mbah Waluyo niku pun mati. Lah nek sakniki Sunarpo malah isih urip. Mati. Lara to? Kan mboten di bojo. Lah terus Bosok ora kopen diseti niku lho jeneng Waluyo nika. ampun ngoten niku sampean. Lah kok nyata lho. Lah ngapa? Niki jeneng yoga kula lho. Lah ampun tiru. Pun sampean mboten satiru ngoten. Jenengan biasa mawon. Mboten sanuku. Ora ngajar. Lho, Diceritani kok ora nganti. lah aku ki ya mung cerita kok. Jenenge Waluyo ning wis mati. Mati mon ora konangan kuwi lho, Mbak. Ora konangan lek 7 dina baru ngerti lho. Untung ora konangan. Nek konangan. Nek konangan malah nyilakani to. Mergane Lah konangan kok malah nyilakani to nek konangan. iya. Cilaka mergo konangan. Kurang nek wong demenan. Wow, sampun ku ngomong ke demenan lho. Ra apa-apa sih oleh kulino. Yo ora boleh. Pamite mancing ngono kuwi. Oh, iku ora joget to. Ora engko sih lek joget urung. Lah aku ki sesasi ra joget. Nek krungu diesel wis tak jogeti. Agame Wis suwe le ya-yaan tekan ngendi-endi. Lelono kok ya-yaan. Tekan ngendi ka ya-yaan tekan. Mubar, Nah, ya kabur. padha wae wong lelono iki. Iya. Goleki si podang jana. goleki. Goleki si podang jenar saiki entuk lahyang. Oh iya. Apa, Pak? Nyuwun gugur gunung saking Pak Budidaya. Budidaya. Ketua PPDI Kemiri niki. Nggih, Pak Lurah Kluwung. Nggih, Pak matur Lurah sembah Kluwung, nuwun. nggih. Nggih, Bapak Ibu menika namung contoh kemawon, monggo. Contoh apa? Nai ngersakaken lagana ngaten menika nyerat lajeng pun lebetaken daten amplop step. Terus? Wonten artanipun langkung sae gene mboten cetha kirang sae ngaten mawon. Iya. Dinek wonten artanipun sae nggih, Mbak. Nggih. Nek mboten wonten kirang Kirang sae. sae. Nggih menika sampun wonten redana tapi menika arta Rp1.000.000. Di kawan atas 200 ngono. Oh berarti Pak Lurah sing diutang 200. Nggih. Aja ngesen-ngesen kulo. Guyon-guyon. Monggo Pak Lurah katuran jangkepi. Pak Lurah iki agek anu lho, sungkawa penggalihe. Lah pripun? Mongso ngene iku ora urung kagungan garwa, sih judhuk penggalihe. Oh napa nggih? Wis bujang lho. Oh alah. Mbok mang kan milih niki lho lah nggih. Milih sapa kok wis duwe bojo, Mbak Rene wis duwe garwa. Anting sing urung. Oh, anting ya. Urung. Kacalone tukang son aku ngerti kok. Angsa. Aku digedheke dicilekke. Sonmen. Monggo. Utuh. Oh, tukang son sarjana hukum. Mangke pun sendikane nyanyipun Bapak Lurah nyuwun ngapunten Nggih. menawa kegujengan. Yuk. Iba bunga ing atiku Nyanding nyanding bisa dadi tamba Podang kuning pun aturaken. Sih. Esok awan ning omah wis ora krasa.
Dik Dik Tatin Nggih. ingkang sami rawuh menika sedaya kru pandemen KSGB kadang iki Sunarpo Guno Prayitna. Wonten Mas Bintu saking Madah Selintang, wonten Mbah Pon saking Dungsari Banyurip Purworejo, Mas Brilian Parikesit lenggah wonten Bekasi, Pak Matijo saking Kutha Winangun, Mbak Ning saking Jakarta. Kalian Mas Agus Kundarwanto saking Magelang, Pak Dr. Andes Redi, Pak Haji Pendek, Mas Slamet Sugiono Tanjung Anom, Mas Sartujan, Mas Bima Sena saking Gombong, kalian Pak Sumadi Cilacap, Mbah Mario Ngawawu, Mas Poniman, Mas Solikin, Pak Slamet Karangtalon, Pak Pomon Jombang. Sedayanipun ngaturaken matur nuwun awit panyengkuyungipun samangkersa nglodhangaken wekdal rawuh wonten parigyan dalu menika. Lanjut. Nyonggo dosa Mas Pijo, Mas Bin, Mas Sentul diaturke Mbah Waluya nyicil niki senajan dereng lunas nyicil pegawean. Monggo Saya duduk ya. Nggih nggih lenggah riyin. Kula aturaken Mbah Waluya